Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya Sutini Neyeng guys. Masak apa urung? Lagi nyapa ada wis arep mana sih? Arep pulang toh? Iya. Arep pulang nih Malang? Iya. Lur. Wis mateng purung mak, ya mak masa hujan jauh mak ya mak. Mateng. Masak apa mak mang? Tempe karo godhong so kae. Wis kok lah godhong so mak. Gue lan iku wis tekem. Kok oseng? Ya, tak kok sak anteni. Mang jero enak doseng mak mak. Delok ndelok tak sepile sik, tak sepile. Halo Pak Ri. Duwe. Lho Pak Ri sarapan burung Pak Ri? Burung sarapan aku. Tapi ya ada urung sarapan ya ini. Enggak apa lho. Delok mancan aku, jangan godhong entah lho. Ya Allah, maksud dulu mateng. Ya Allah, mak uwe anjane pedes e, beh. Mantap. Jagel engko. Jagel kuwi ngler sego ngono, Mak. Iya. Khusus iki. Piye Pak Ri perasaanmu? Perasaanmu piye? Mantap no. Perasaane mantap sore. Yo guys, tak dudoi guys, sepil guys. Sepil guys, alhamdulillah guys. Mak Sodol montare anyar. Senajan second guys, alhamdulillah ra golek silian wonge wisan. Biasane dilok ning golek silian ya ngono lho ya alhamdulillah saiki wis iso golek dhewe. Wis to senajan bekas-bekas ritek sing penting kena dinggo ya mak ya. Silian nyekonane dhewe nyawuk liya ya rawani. Iya kan biasane kadang dilokne wong. Ya mak saiki alhamdulillah ya mak iso tuku dhewe piye mak perasaane. Amin alhamdulillah. Muga-muga oleh rezeki sing akeh ya mak. Amin iso tuku rombengan sepeda. Bobrok-bobrok ritek kena gemblok amaku alhamdulillah. Iya ra bobrok mak ya sik mening. Mayan. Alhamdulillah mak Sodol iso tuku sepeda motor dhewe senajan to ya mung bekas lur. Ya yes, alhamdulillah lah kena kewirawiri lah arep syuting awak arep nyanyi. Iya arep dicelu uang kan ora golek silian. Kan ndak golek silian. Biasane kan nyileh. Sing disileh tekku guys. Aku wis digawelas ngene nek digawe mak Dol. Mesakne. Soale ya wis tau rasane wong nyileh kalau ora disili yang ngono kalau lur. Wis tahu soalnya kan brebes. Ini pecanjo kangen ndak mbok kawanen yai takowo. Iya, saiki alhamdulillah ya, Mak. Wis sing penting alon-alon dijogo kesehatane ben sehat terus nyambut gawe terus ya, Mak. Amin, amin. Iya. Ndongane. Iki engko muga-muga panas nek syuting neh, Mak. Iya. Muka-muka pantai gundungannya aku sehat. Iya, amin, amin. Saya tidak mengalahkan apa-apa. Bisa menghibur masyarakat. Iya. Jawa Timur dan seluruhnya, seluruh Indonesia loh mak saman ki. Oh, tanggung nih Pak Anda kok enggak bertanya kamu bro? Jambu aku irong dulu. Benar, siapa jenis Pak Polisi? Kayak ngeler sego, kayak sarapan. Apa mak lawuhmu emang? Wah, enak. Jo, mau sautan-utan ya, ndak anu ya, bingung. Padha ae ning nggonku iya. Juku ala jan tempe. Godhong sore. Mas Firman sar mulai ya. Mas Bimbarang sar mulai iki. Iya kabeh sore. Malah kene sebut orang dino. Ya wis bene. Yo ngalah Pak Ri. Entang ta Pak Ri gak sarapan. Panas kok kan. Lha kowe. Sarapan purung den bagus wong. Gane adem kok. Wong amang asline panas. Lha kok. Ana kamar mandi. Wong arep. Delok. Yo. Yo, lho Mak Sodol entang Mak Dol rono tak. Sepil piye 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 piye. Endek Mak Dol. Endek lho Mak Dol piye Mak Dol. Endek banget kok. Lha iya. Mak Dol. Oh, apa serbete kau yang nunggu ke? Kek kau ser lauri sih, kau ser Pak Ri lor sing serbet harapan. Ini tidak di kudang lauri. Tidak sih. Tidak mau. Tidak mau. Tidak mau lauri. Lu kang grandong. Pie pie pie. So tengene Pak Yan setiap hari apa? So tengene Pak Yan setiap hari apa? Sabtu Minggu. Muka-muka lancar dan sukses selalu yo. Bodoh-bodoh nyambut gaya yo. Malah penak. Gandeng karo sapa? Mbak Mimin. Gandeng kamu Mimin apa Serintil? Mimin, Mbak Serintil sik berduka soalnya. Oh, lah urung ikut to. Urung ikut to, Mai. Sik berduka.
Iyalah, anu ne Pak Ri tadi sing digelap. Oh, Gus. Kudu ra kangge iki ke. Sing digawe haji. Kenyang munggaji kan to. Berat ya memang. Aca-aca neh-neh iki lho. Iya, Papa Lauri tak munggaji. Sadar. Entul. Guys, lek ngelapi jan. Kita digawe dhewe ini. Semprot mau neng cucian kan lo kan 10 hewes langsung mending resik sak sembarangnya go. Iya saya itu no. Sure. Bebek bebek ritek lor, yang penting kena ditumpai. Ar nyandi nyandis. Los. Bebek bebek ritek. Neng yang galak es. Los. Bongkok jadi begini mitok. Wah wah. Kaya bongkok murah. Sekupi zaman zaman biyen. Anu awal-awalan iki yang ini. Tapi rosso loh. Rosso banget muka iki. Heeh. Ini ritek. Ke jalan-jalan yang dina, Mak. Karo Pak Ri berduaan. Berduaan karo Papa Lauri. Berduaan karo Papa Lauri. Yang panggul ada yang panggul. Wis nyang tau yang panggul ngevlog ora wedano. Ora dadi ngono kok. Lha nyapa? Jeremy Agus Malik. Ngatur kok, Pak. Oh, lah. Sing ngevlog Mbak Elejane. Wong kaya ngene to maknya tuh. Lek ngevlog ngene. Lah kok yo ngono jane tapi ora bener e. Micet lah e. Aku mau pengen Lauri delok wong gawe riwak ku yo. Ndek anu digeret. Iya digeret. Ning konang apa ning pelang, Mak? Ning konang. Loh. Hmm, tekku ilang, Gus. Tekku. Alah ya tuh diumbar TikTok ne ya. Tekku tak anu kok. Seran kasih sing. Sandal sapa? Ki anu lho. Ciko. Karo mae Pak Yon. Pak Yon tok ngene lho. Tekku ra kok gawa lho, Gus. Lah, orang di anu sing dicukup iki tok. Tek mbok madul. Mbok lek madul tak anu ne. Iki tek madul ngono. Lanang lek jutekmu. Mbok pokoke omong anu ya, Gus, engko tek maksud ini kan beto Pak Yon wong iki suwi ibu ngono. Sok minggu ya. Iki TikTok ne di Setu. Barok. Setu. Awan. Iso ilang lho, Gus. Yang kamar mandi. Jenang iki kok iki mang tak tukokne bubur sing. Yo. Jenang abang dijenengi bubur wiskas. Wiskas. Api lho, kuwi kok ngene Pak Yen. Api wedok lho. Yuh, meneng tak. Api wedok oke api lho Mak kuwi. Lah asli jan api to delen to. Iya. Ngomong ora dititipne sisan Pak Yen. Liwak-liwak ngono. Tak cukuke lek no. Liwak-liwak ngono, ngono. Kedun tak cukuke. Tapi wong iki apa yo eneng lek ora tak ngono. Tiwe asik. Tiwe asik. Punya kenga aku tak sampe kau ya. Yang aku tak PA-nya. Kita di kempiti yang aku sih enggak. Apa lo Gus ya? Karo Trian tak kau. Wet, kuwi wedok. Aku dalan njaluk sing lanang lek eneng kok. Mbok gawe wedok. Muga-muga engko lek eneng ya. Rene wedok rita arep aku lek api ini. Ngono iki kok ora kok anu kok umbar. Arep tak kurungi engko lek anu. Lek sing apik ngono. Ojo kok ora. Apa kata tuang ya? Mbok. Ya kok ditren ta. Nah, kalau gitu. Tapi aku ngecek nih sih beras. Bapak sih matu mak. Nggak matu. Alhamdulillah, tekku ya. Tumpuk aneh sih tak mau. Tak tumpuk beras. Tak tumpuk beras pene. Iya, tumpuk aneh. Pene. Aku luwe ngelono. Bisa iya. Pene mak kayak rasa kau ijali ritek mak. Lalu rapi ya petomu. Oh iya rapi ya piye pokoknya serasa kayak. Iya. Berasku saya oke. Yo, alhamdulillah. Tas diterima ya 10 kilo deh ini. Yo, alhamdulillah. Yo. Serasa kok kayak kaya rita kan mak. Kan beras podo beras. Wes serasa. Rasa kok ijoli mak wis panganan aku wis lillah ikhlas. Masak ini. Gonku beras emang mengok lo. Nah, iya. Kayak kalau arep lah neh dayal alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya wes ya lor, ngono ae aja lali subscribe, like dan komennya. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadul matur suwun, Lur.